Cuma di <tumori> nenggutera janggap wakwasi nenggusti Tengguh-hukuhu wakso Nulungu melayu siat mojo Kematan seribu samih Amal balang Tingkang rilas tangguh Tenggutur dalam sang gendang kasi Tenggutur penguat di mobil siat mojo Kematan kaku gedah Paring kicu-cukulibur Merigang wakina seribu

Nailin kula. Sikgro. Pamdhat tindak tingkat kagem dhateng dermaten kakung pecah sataliko. Budhe kapananipun sinaramot joko amandhe kakung dados lorantara ing tubuh. Wiji ingkang suci pratima banget kinarya kakung jelema. Menika tetes kembang kang jane bane dan sorong ke cerat mojo putri hapi ji'i mring samparan ikan merokok dan poki nasik mojo ke mantan putri padek hangi langis doyos ibu kerto permegek ikang manggeng rontok jinor ke ribung cerat mojo ke asih perosotresno cerat mojo ke mantan putri hapi ji'i Ha ilaih suyuh sinukertoh si joror geting kang sinandangu Sri Admojo temanten kaktun Bukuni Sri Admojo temanten kaktun hang lantik Menikau mingastan adi coro jungjung drajat Juntung drajat mungku pertimbang bini Sri Admojo temanten kuktrin Kan jungjung drajati satraju Dan jati tumpriyo Bukun badit beda batik antarikun Kriya tela sang wanita sedaya dipuntunjung trajiku. Duh duh yo sang pangadi juru andak nyatakaken adhi cara tang ibu pun inggih ingkang minas tak adhi kawis toro sini ke pan sindur sindur asto, ingkang ropo pan sini Muhammad Sulaiman Juti sampun hangas asto pun cobi pun sindur hang ang didateng ceria mojo, teman dan serempit tumuju onteng engk sasonori nenggoyo kor siwolo kramih menikup pilih batir pun Muhammad Sulaiman Juti paring piulang ing madhyamarang kon kasto sem kula kebak rasa tangati ati labaipun panjenenganipun nabi suleiman jakti haga tindak dhateng ponjo pun ku sumene ayu istifa iya gelasan roko mas muhammad sabih naimin pula. lambai bone ikan sri kantoi kebakir, klosan tangan hati-hati datang gusagu sumunda ke seluruh purno adi coro Cinduran umpuli kadek ana dicara bobot timbah apa Bobo, lenggah wonten ing kursi pun mulih makku dadi sri atmadjo temanten srimbi jeng majo temanten kakung kapan ku wonten ing jejukusisih si, parandhe sri atmadjo temanten putri kapan ku wonten ing jejukusisih si, ke wong menika winasen adicara bobot timbah te muni ingkang ibu lanu datang ingkang bapa pripun babakne aduh pun diputramu sakloron wadalah ibune yen tak rasa putramu sakloron sawise tak pangku yo padha agete kok ibune menika para pandhawa pinisrat padha temanten sarimbit sampun satraju Kadang kukadis ini putra piang piambak Makan kukun dikebeti ke putra piambak Belasan kukta mantu Satu yuk karku kagumontak Tunggu li, pasirin Sulaiman Anggelenggahakan monten eksasa nori Nenggoyokor sipolog rami Menekoi kangwinasan adi coro tanam jiru Bismillahirrahmanirrahim Niat eksa tanam pandur kebajikan mugi cukul kebajikan cerak ponco sampun kalabihaken wonten ing korsi kolokrati mriku akan dicoro tanem jiwa tumuli sigroh kadyaaken adijoro tani pun tening ati dicoro candhaka kacar-ucur ya tampa kacar-ucur wong lio dati sedulur sing raket sang salu atur kacar kucur kata-kata sekena wanten kacang kawah wanten dului kawah arto recah kuwaz dinar sekar poncowarno sedoyo ka sotak dini tempatan kakung ka pareng aket dateng darwo kina seibu menikul mengkuwardi nuk bilisirat nojo tempatan kakung hanggani tanggir jawab hamari nginasok kondro wiridala sang batin hampir ngewujud ikun sangga, pangan, liwah, papang minongkot dacet tanggil jawab ikun kukul ibu raman kacar kucur kalau wawung kaparing akan dateng bopo ibu bebasan tak semua rakan berkandung lo ibu minongkot dacet spandari nga mungki, tak sama pun kabar kahakan bopo ibu pangestu bopo ibu, mungkitan sahmora kapi dan pangan papan satu makan satu mie tilang ngati-ngati perna abdi caro katar kecil tunggu lingkaran-lingkaran abdi caro tangga ibu ingkang minas dan abdi caro dahar kebun yodahar lima Kaharus ngarani dewa, temulus ngarani sesaringah. Cirat wajah temanten sedhep sampai gelang tilu. Temanten katunggulang dateng garwa kinasih ikun. Para dene temanten putri ugi handoles handulak ben engkang proroga rasa tresna kang tulus suci. marga sang bo dilepan eh hadiripun gegurmat dyaning debayang adem angger saking pedes kecut pir manis pait liman darat suci katresnan kang sejati tansah nyawi cinta disidhi jagad kula saklambi lami Purwa dicara dhateng bihumika jagat dicara nggih banyu bening ya terta weni siapa aja sami anggon baju dikenyot terta weni para nita kanthi meneng panggalih wening cetos rasa kang su tiyak

kemring romoh dalasan ibu kata reken sukempa kebetulan pun romoh dalasan ibu panggiling pun bopo soleiman, dubu, dalasan ibu Siti Mahmudah romoh ibu kalau kata reken sukempa yang datang ibu durung ketemu. Senyummu pancen bagus sang engmu. Ing dunya iki tak tampa pangabektenmu. Tak ponto sembah tawhumu. Mun wong tuwa sakit, dijuru te donga marang Gusti kang Maha Kuwasa. Mukti sedaya panjenenganmu. il rambu wis metu sijang tepe agi sambang meneh wis muh mukitan sajengguh kang dinayuh senggok kang sinetuh monggo sewi wong tuwa eling dan eling dadiyo manungsa kang bisa gunani ayun masih anpa uhum limas saapike apike manungsa uyuh manungsa kang bisa ...parik manfaat lingkungan Imring sesamu, geng. Setelah diawuh pancinangan ramu' ibu... ...mengusahakan so menampungkan diawuh pancinangan ramu' ibu. Iling dan iling, geng. Rindal wahi rindal walid, geng. Waksoftul wahi, pringgah ne Gusti Allah. Ku ya kumantung kring wong tuamu sak lara. Para dene bende Allah. Ku iku kumantung kring bendi wong tuamu sak lara. Mula bejo cilaka bekti. Ku wong tuamu. Para iki uh nah, sang kumates tenan sesenggeman rama dengan sampun paring pangestu dadeng putra kekalih lumpang jenipun Rama Tomas bagus sabih nengil nah, ula darasan kun kusumen ayu istifa iya ubasan kasunane no. duma dateng Gusti Kang Maha mugi sedaya panjuga Langsat jengkuhkan di mayo, Sembunyokan sengetjo, Basuki kankan esi,